Lispeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristei fu Communicatie Dienst Suriname. Atas nama Kabinet Presiden ono tim campuran kesempakatan karo Suriname se Politiebond sing wis nuweni kansenan ono tino 18 September lan ono malam setu tanggal 1 Oktober wis poton nuweni rembukan konstruktif. Rombongan lelorone wis temoko kesempatan lan tepak tangan ukon jamin kanggo keamanan negara Suriname sing duweni prioritas. Bapak Presiden Santoki luncur ake kanti resmi kanggo njaluk kebon domain iki ono dina Jumat tanggal 1 Oktober ono Kraton Presiden. Kanggo wong Suriname sing wis nduweni umur 21 taun bisa nyatet liwat website gbbregistrasi.sr kanggo nyuwun kebon domain. Kementerian LVV hubungan karo Afdili National Plant Protection Organization NPPO nyiapake kanggo buka ekspor sayuran ono negara Eropa. Kementerian LVV ngupoyo sakwaya-waya jamin ekspor karo sing jaminan sate-satian kanggo produk-produk dijamin. Lispeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristei fu Communicatie Dienst Suriname.